Wis karepmu. Oh, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Aku ora trima perkara iki. Kowe arep jajal karo aku, iya. Kowe arep nyoba karo aku. Ayo gak saiki nek nyoba karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kok sakarepmu? Koko Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek ora padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Ane ngene iki aku ora trima. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja dienggo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka terus kowe nabung jalan. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Aku ora jak omong minggat bae. Kowe mirang-mirangke karo aku, kowe ora urip pasurane wong grang ora bakal yang selawase urip. Werkudara aku ngomong ki rungono aja mlaku aku Aku ki rungono. Aku ora trima perkara iki. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Dawuh menapa? Dawuh rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon iya. Kowe sing ngakon Werkudara kon nabung musuhku iya. Inggih. Lah rak tenan to. Kowe iki nek ora ngisen jeneng aku apa to Kresna? Nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wah. Muni pek cangkemmu muni kowe. Wis to. Kowe iki menengo, iki perkaraku sing ngurus aku dadak omong barang kok to. Njlei. Kalah kok dadak muni menang. Kowe iki menengo, iki perkaraku sing ngurus aku dadak omong barang kok to. Njlei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nang kene wae. Mulai kae ra trima dugangane. Trima. Kok Prabu trima? Runggaruan. Oh. Sakmenika kula nyuwun prisa. Takon apa? Kok Prabu menika anggenipun tumandang menika ngginakaken nokol mboten ngginakaken akal. Lho, sebabe napa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Kakang Hamsa. Piye kabare dene Kakang wis mlebu ning Kedatu negara Ngamarta? Mbok menawa wis munjuk atur ngersaning Sinuwun Prabu Darmakusuma. Yayi Dimbaka. Kakang Hamsa ana dawuh timbalamu apa? Lah kok jebul ora gampang kaya nalindra liyane ki wis kelakon dirangket. Ya kuwi ratu 97 cacahe. Mung kari ratu telu ya kuwi Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Lah kok jebul tinemune ora gampang gone nglimuk marang Ratu Ngamarta. Lire piye, Kakang? Merga nalika semana ujaring para akeh nyebutake yen kekuwataning Pandhawa mapan ana ing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Niyatipun Kakang bakal kepengin rembut Pustaka Jamus Limasada. Yen pusaka bisa tiba ning tanganing pun Kakang, Pandhawa ora duwe kekuatan tumuli gampang ora bakal ngrangket marang para Pandhawa. Sabanjure apa ana barep panjenenganing Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang ditampa dening Kakang Hamsa. Dudu nalindra Ngamarta ing paring wangsulan nanging kadange taruna ya kuwi Raden Werkudara. Ingkang sajahe pancen wis nantang marang Prabu Hamsa lan Prabu Dimbaka. Tokok wonten dawuh. Aku nampa penantange Raden Werkudara. Nuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika ngiyas kalian panjenengan, mboten ateges kula menika ngilani kalih kasektenipun Prabu Hamsa mboten. Namung wonten ing margi lak wangsul kula sampun matur.
nek ratu 97 sing pun mangrangket niku kelakon mawon ning nuwun sewu. Nek Nalindra 3 kaya sing mangandikake Nalindra Ngamarta, Nalindra Ndarawati, Nalindra Mandura. Lho nuwun pangapunten niku ampun ngantos disangga entheng. Merga niku ratu-ratu sing digdaya. Negarane ora tau ketekan mungsuh merga wedi karo kasektening Nalindra 3 niku wau. Raden Werkudara ngendika napa sinuwun? Nalika semana paring dawuh karo aku. Pustaka Jamus Klima Sada bakal diparingake marang Prabu Amsa. Tak tuku ora entuk, tak ijoli apa-apa ora entuk, tak sewa ora entuk. Raden Werkudara ngendika yen to njaluk dijoli mata raja loro. Mata raja loro. Iya kok. Bareng arep tak ceplingke matane ratu-ratu sing wis dadi telukan. Dheweke prasaja karo aku sing dibutuhke mata raja sing ning ngarepane dheweke. Cetha yen sing dijaluk kuwi matane Prabu Amsa. Pun dicaoske mawon. Hus. Diwenehke piye? Aming mata wae kok. Mengke ganti neker. Ora ngawur lu ora. Mula tumuli aku metu njaba. Raden Werkudara tak anggap nantang karo Prabu Amsa. Wah, apa dianggep aku wong loro saudha telu saurupan. Yayi Dimbaka, Kakang Hamsa piye? Para wadyabala aja dikendhoni nggone dandan, nanging malah kepara dikencengi. Dina iki bakal ana perang gedhe antaraning negara ing Bata Sarembak kalawan negara Ngamarta. Yen pancen kersaning Kakang Hamsa mengkono aku mengkari manut. Prajurit kret lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Gecek perang negara Ngamarta yen pancen Bondo kalani Senopati Ngamarta. Kandha mundur, Hamsa dhewe yang bakal nebak beteng negara Ngamarta. Ayo, Kakang tak derekake Kakang Hamsa. Neng apa mati dikane ngaya sutuk caca prapteng kikir sok manyo ilang
terus ngalindhe satriya kanthet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tanpa dep Senopati Ndorowati Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Tambak Yudha Wresniwira wah jenenge akeh keparat balik kowe sapa kekeseting Prabu Hamsa aku tumenggung Baron Sekeber dasar Puranyata ayo endi para Pandhawa tak krincinge sikile tak bandane tangane Ngamarta dadi kukupaning Prabu Hamsa brab-braban suaramu kemiwat kaya ngregem jimat kowe wani ndilat besi abang Langkawana Bathange Setyaki kelakon kowe ngukup negara Ngamarta piye Langkawana Bathange Setyaki kelakon ngukup negara Marta wah gedhemu cilik dhuwurmu cendhek kok tebak diadamu luntak ludira dadi jalaran sirna margalayu ngene maju jangan gelito ndasmu rondo bojomu selawase urip kowe Baron Sekeber
Pangurahan manengker gumuruh prajurit mbata sarembak piye kok mawut mboten kanten-kantenan monggo ming dilabrak piyai siji lho sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang Senopati Ndarawati Raden Setyaki nggih aku ora weruh sing jeneng Setyaki lah sampean mboten tepung kok Setyaki teng jaba lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-loro ning ngatunggal telune ngemor tegese nek Ngamarta enten napa-napa wong Ndarawati melu tanggung jawab nek Ndarawati enten napa-napa wong Ngamarta melu tanggung jawab ana tetembungan dudu sanak dudu kadang yen utang kudu nyaur dudu sanak dudu kadang yen mati melu keling mati melu kelangan ngoten nika Setyaki niku tiyang Ndarawati ning nek Ngamarta enten napa-napa dheweke ora mangku asta wisuh lumah ngentasi perkara ning mesti tumandang karya prajurit sampeyan bubar kalah kabeh harus Setyaki kalah kabeh monggo wonge ming cilik ning nek gelem tumandang wah trampile buat anak buah sampean piye ana WA lho nyambut gawe kok ngurusi WA ora mating ngono ikat pateni disilen sing disilet apane disailen kok disilet ora toko nuwun mikiro yen pancen prajurit saka Mbata Sarembak kurang iso nyembadani wong-wong Ngamarta aku sing arep maju ngatos-atos wis nuwun nuwun sewu sampeyan ora usah dadak ketemu Raden Werkudara niki nek sampeyan ketemu Raden Sencaki niku mawon bebayani niku mawon nyemelangi prajurit pirang-pirang diajari jen karo Raden Setyaki dirubut 5 sing 5 modar kabeh dirubut 10 sing 10 gletak kabeh niki nek sampeyan mboten ngati-ati ora ketemu Raden Werkudara lagi ketemu Setyaki kemawon sampeyan pun almarhum mula kudu sing ati-ati aku ora wedi percaya mboten wedi ning nuwun sewu mboten wedi niku ora kena nggo pahitane wong perang niku trampil cukat trengginas tur prayitna aku duwe pusaka pirang-pirang Setyaki iso ngalahke Prabu Hamsa luwung kukut jagate Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arepa gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhe ning empo. Beda karo Setyaki niku cilik ning atos, tangane diel ngoten ya lara tenan. Wis ora usah diliki nek pancen ngayal. Monggo nek ajeng ngrasake tiyang Ngamarta, nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ndarawati mang bidari kok. Mikira trajange dhewe apa kekuatane bal.
Saiki mundur. Nggih kasinggihan maten ora Bu. Mungsamu napa? Mangsaku lho Prabu Amsa. Prabu Amsa? Nggih. Lah kok dadi kowe kalah? Kula dipun cokot dening Prabu Amsa. Wah, anusmaning jajaran pancen iki sing tak goleki. Nyai Prabu Ndarawati paring dawuh karo aku yen to Amsa bakal ngrangket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Amsa iki Ratu Mandura kake bantanan legane ngatur bareng. Manusmaring jajaran sertane punika iki nata Mandura Prabu Baladewa waning pitawasi Jala-jala kowe ngrasani Mandura jeleh nyawang klareng jagat. Amsa iki. Iya. Kowe menungso ora tatanan kowe. Kowe menungso ora tatanan. Nggon musuhan ana negara Ngamarta kowe kanthi pawadan nyuwun ngambil pustaka Jawa Dewasa mau sejatine ora lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Arep mbok pisongke marang Ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu Satos arep dibekakak. Iya apa ora? Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gageh Baladewa rangketen. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisunake marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu Mandura, Ndarawati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepmu. Bandanen. Ora minggat suara aku. Kelakon tak bonto tak krincung sikil boke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkeme muni piye kowe? Bondo tanganmu krincung sikilmu. Karep bondo karo Baladewa ya. Karep bondo karo Baladewa. Kowe durung ngerti kondange nata Mandura Prabu Baladewa. Negaraku negara Mandura ora tau tekan mungsuh. Ora ana sing wani ngrasani marang negara Mandura. Lah kok kowe ngrasani Mandura kuwi jeleh nyawang gelaring jagat seming rebul. Ayo gage. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pitawasi Jala-jala Nembakasa. Gage. Ayo, mata sastra jendramu. Wonten najune wacanmu ayo. Ayo tong ngarep buri. Ora bakal mundur. Lakon mati terik. Toyol Imang kadang Dewa. Kadang kowe digdaya kliwat ukur. Kowe nang negara Ngandura musuh Prabu Baladewa Suropati. Kowe Suropati iki. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro Pamunaing Satu Sekti. Tamake Gunung Sugluk Segara Asat. Neming diapurmu ora bakal jam-jaman. Tak nyunyuk matamu modar. Ora mendelik. Baladewa. Jeleh nyawang karo Baladewa. Ratu ya manuk guwek ngono kok. Pamer. Musuh Baladewa entuk musuh kita kandhani. Pelekke. Pamer. Arep ngrangket negara Mandura. Manusia macam apa itu? Njer babah depani lemah. Tutuk ngorok kaya kawah sirna margalayu Sang Prabu Amsa. Nalika semanten saperangan prajurit sigra munjuk atur kan Kang Rayi Prabu Dimbaka. Lumajar Sang Prabu Dimbaka nglumpati ingkang raka Prabu Amsa. Kelaning jagat kawaring para dewa. Dupi lumpatan dening Prabu Dimbaka grek kaya wungu saka nendra. Ayo tangi. Ayo di wong Ngamarta. Wong mlaku ditinggil cengele.
Wong jire kowe. Lho, iki kok kaya Hamsa. Wah, ning pipine ana andeng-andenge gedhe banget. Ketok iki saudara kembar. Iya. Sedulur kembare Hamsa mbok menawa lho. Mbok menawa ya modar kowe. Nusul Kakang Waya kowe. Surawati balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa Barat. Ayo, tangi Yayi. Peperangan weruh Koko Prabu mempenge ora jamak-jamak suwe ra tau perang sajae sapa Baladewa ora perkara kok suwe ora tau perang ning merga wis duka karo Hamsa nalika aku bloko yen to Ngamarta Ndarawati Mandura arep diblengket sarta dibedah dening Hamsa ya ning coba to sawangen peperangan katone kok ora sak traju, ora imbang. Ora imbang perkarane apa? Hamsa dipateni dilompati karo Dimbaka urip meneh. Dimbaka dipateni dilompati Hamsa urip meneh. Kok Prabu ki nek perang ora tau nganggo akal, ning akal sing digunakake. Wong janjane mateni kae rak gampang to. Mateni piye? Hamsa karo Dimbaka kae patine gampang. Patine piye? Aja mbaka siji ning bareng. Ning kok Prabu ora menggalih tekan semono. Siji dipateni dilumpati urip meneh, siji dipateni ngono terus nganti tak sawang katone kaya wis sayah kok Prabu Mandura. Werkudara. Nggih. Maju ora tukae paten ana bareng. Gah. Lho. Wegah piye? Kaya aku ora apal karo watake bule kakangku. Kae nek perang nek wis ngono kae, nek diewangi malah nesu-nesu. Malah muring-muring. Aku wegah mengko yen aku didukani karo bule kakangku, dukani karo Baladewa, wis ben dirasake dhewe. Mau sing nantang Hamsa aku, sing nandangi dheweke men dirasake. Kaya ngopo wong nandangi mungsuh sing ampuh. Iya ning iki engko ora rampung-rampung malah entek-entekke wektu si Adi nggone golek korban karo pun Kakang ora ndang budal. Ya wis ben. Lho. Mengko nek Sajajasaya ora kelakon piye? Wah. Nek aku wegah nek kon ngewangi Baladewa. Kok sik to? Sing dawuh karo kowe iki sapa to? Kresna. Aku ki sapa? Kowe Kresna. Lah iya. Aku ki pernahe apa karo kowe? Kakangku. Saliyane kadangmu tuwa, Kowe pujangganing negara Ngamarta. Kowe sing wajib tak nut, kowe sing wajib tak estokake, tak estokake. Lah nek kowe iso omong kaya ngono kuwi saiki aku dawuh karo kowe ora tau ora tok estokake. Nek liyane gelem nek iki moh. Aku wegah nek dunek-unekke Baladewa. Mong wing dunek-unek iki kok anggere kowe meneng bae. Wah, aku ki gampang nesu. Nek anding aku ora kuat ngampet, nek Werkudara tak ora aku iso ngampet nesu, Baladewa tak dupak piye. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mati Hamsa Dimbaka ning sing gelut Werkudara Baladewa. Kowe seneng, kowe bungah. Kowe arep keplok-keplok. Ora apa. Senengane gawe perkara. wis ngene wae. Kowe maju perang, ratu loro kae dunen kumba sirahe men pecah kabeh mati kabeh. Ngono nek Koko Prabu nesu, aku sing tanggung jawab. Tenan. Tenan.
Sumpah. Ora sanggup sumpah. Ora sanggup sumpah ya ora maju. Lho kok ora maju piye to? Aku wis kulino, kowe iki senengane apus-apus. Kowe iki senengane ngapusi. Ngono aku wis dunek-unekke, kowe mung guyu mergo seneng ya apa ora? Werkudara aku iki dudu bocah. Bocah semene ngentek-entekke kempongan. Ya saiki ki maju aja guyon to iki ndak mesake Koko Prabu engko nek semaput kesayan piye? Wis ben dirasake. Ya wis. Wis ora apa-apa aku ora arep kongkon kowe. Nek pancen kowe tak kongkon wis ora gelem, aku ora arep kongkon kowe Werkudara. Wis tak maju aku. Hamsa Dimbaka tak patenane. Perkara engko aku kalah ki perkarane Kresna. Mergo aku akon karo Kadang Taruna wis ora distokke. Wis penakno lungguh kene ya. Pancen apa-apa ki sing rekoso kudu Kadang Tuwa. Pancen apa-apa ki sing ngrasa kudu Ratu Ndarawati. Pandhawa mengenak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul sing meres keringet, meres pikiran nata Ndarawati. Ning aku ora tau entuk pisungsung apa-apa. Tak trimake wong nyatane iki kewajibanku. Aku tak mangkat Werkudara. Tak senjata cakra Hamsa Dimbaka mesti mati kabeh. Ning nek ora mati aku sing tekaning apa? Lungguh. Wong lungguh kok dimbrokke. Wah, dadak ngundha mono. Menyang. Nek ora dingono, nek ora mangkat kok. Engko nek Koko Prabu duka, kowe matur karo aku. Werkudara. Engko nek Koko Prabu Baladewa duka, kowe omong karo aku ya Werkudara. Werkudara. Iya. Lah mbok yo semaur kok ya. Kakane bengok-bengok kok seneng banget ora. Ngati-ati Dimas Haryo Werkudara. Kakang Hamsa mati aku waduh Yayi Dimbaka piye? Kanane awake dhewe piye iki? Dicekel Raden Werkudara kiwa tengen. Wah. Ora bakal gawe macak. Duku mbondasmu pecah kowe. Mati bareng. Waduh mati. Sapa sing mateni? Aku. Lho. Aku sing mateni. Kowe sing mateni? Iya. Wah, apik ngono kuwi. Ya apik. Apik, ya. Wah, ora sawang sulan. Menungso ora tatanan baru-bari jajalan. Kowe nyias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe manran nabung nek pabaratan kowe mateni mungsuhku. Apa mbak aku kalah karo Hamsa karo Dimbaka ya?
Werkudara. Kowe anggapmu dume kowe saiki wis digdaya. Iya. Dume saiki wis ampuh. Dume saiki kowe wis pinter. Kowe nyas karo kadangmu tuwa. Kowe nyas karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbok anggap aku kalah karo Hamsa Kardimbaka? Lah kok dadi kowe nerabong tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa. Dipresani biayi semenyake akeh. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa Kardimbaka. Aku ora jak omong minggat bae. Aku nek carane ngene iki aku ora trima. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya. Ning aja dienggo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa Kardimbaka terus kowe nabung jalan. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe ora pasrane wong grang ora bakal ilang selawase urip. Werkudara aku ngomong ki rungono aja mlaku aku Aku ki rungono. Aku ora trima perkara iki. Kowe arep njajal karo aku, iya. Kowe arep nyoba karo aku. Ayo gake saiki arep nyoba karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon, iya. Dawuh menapa? Dawuh rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon, iya. Kowe sing ngakon Werkudara kon nabung musuhku, iya. Inggih. Lah, rak tenan to. Kowe iki nek ora ngisen-ngisen aku apa to, Kresna? Kowe iki nek ora ngisen-ngisen Baladewa ki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki kadangmu tuwa. Ning pendak-pendak kowe mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa Kardimbaka terus kongonan Werkudara mateni Hamsa Kardimbaka? Ngono apa piye? Kula sawang saking katebian kok Prabu menika sampun kesayan. Kesayan sing kandha napa? Aku ora sayah. Aku ora wedi karo Hamsa Kardimbaka. Aku ora wedi. Inggih, kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wah. Muni pek cangkemmu niku kowe. Wis to. Kowe iki meneng iki perkaraku sing ngurus aku dadak omong barang kok to. Njlei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet ki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nang kene wae. Mulai kae ra trima dugangane. Trima. Kok Prabu trima? Runggaruan. Oh. Sakmenika kula nyuwun prisa. Takon apa? Kok Prabu menika anggenipun tumandang menika ngginakaken nokol mboten ngginakaken akal. Lho, sebabe napa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan kursa langsung mejahi Hamsa, mejahi Dimbaka. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip. Pendak-pendak Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Rak ngaten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe saya, dangu-dangu badhe kalah. Ning nyatane aku ora kalah. Ngeyel. Wah. Wong sombong, wong umuk ngono. Goblok ora ngakoni le goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werkudara, wis to. Kowe iki rasa melu omongan. Iso tak kandhani ora? So, meneng. Wong nggri omong titenono iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika mestipun ratu menika pejahipun sareng ning kula entosi dangu kok Prabu mboten mejahi Dimbaka kaliyan Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werkudara. Mboten kok mboten badhe angembe dhateng Jengandika, mboten badhe angilani dhateng Jengandika kok Prabu ning Werkudara menika namung rencangi supados enggal cekat-ceket rampunging perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketikal padhang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning raya njaluk palilahipun Kakang Sik. Ketemu karo Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok. Aku mesti menehi palilah. Ning kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak mbotohi Baladewa. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah, ngarep mateni dadak izin. Butuhe dipateni ra wis rampung. Ning Siadi ngilani dadanipun Kakang. Wah, ora ndek niat ning pun Kakang rumangsa dikilani.
Wah, njaluk ngapura. Nek njaluk ngapura kuwi gampang. Ning somene aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ora penak to. Wong njaluk ngapura ya percekamu werna-werna. Aku to elingke ya nek ora lali, wangsulan mlayu kepenak. Ning kudune Syadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerang. Lho, lah kowe iki wong gerang kok ora iso mikir? Ora iso mikir nggo napa? Ora njaluk panilah pun Kakang. Apa wong orang jajal njaluk panilah? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono, arep ngopo-ngopo sakarepmu. Koko Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek ora padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata Ndarawati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Iya, kandhane. Nar muring-muringo wis sakarepmu, aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora. Wah, lah kok dadi kaya ngene kahanane. Werkudara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Ya, ora bakal tak baleni. Werkudara. Nggih. Koko Prabu atur lenggah wonten negari Ngamarta. Ya. Arjuna wonten paring dawuh. Werkudara karo aku. Mong. Nggo Koko Prabu kula dherekaken. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta oh Werkudara nggih Arjuna wonten paring dawuh kowe tak kandhani ya apa to sababe dinipun Kakang nuding kelawan Nalindra Giri Bajra Prabu Jarasandha ingkang mantes minangka dadi tumbal lumadining sesaji Rajasuya ingkang bakal diadani ing negara Ngamarta. Dasari Kresna kakangku apa? Merga Prabu Jarasandha kuwi pancen menungsa sing wis ora isa dikandhani ratu ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Ora ketang sedhela pun Kakang tak gancarake asal mulane Prabu Jarasandha. Ya. Mula dheweke dina iki bakal nganakake sesaji ludra. Kanthi cara munjukake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra dewaning Angkara sarana mbekakak ratu cacah 100 bakal disembelih ana ing alun-alun negara ing Giri Bajra. Wah. Krungu tembung kaya ngono wae. Aku wis rumangsa miris. Kan kowe ngerti ya? Jarasandha kuwi satemene ora menungsa lumrah. Ora menungsa lumrah sebab apa? Kuwi anake Prabu Briyadrata.
Prabu Briyadrata kuwi mbiyen duwe garwa loro arane Retnadi lan Retnadati. Nalika semana Prabu Briyadrata kuwi ora kagungan putra. Tumuli panjenengane nglakoni tapa brata pinaringan pelem pertangga jiwa dening para dewa. Tumuli pelem mau diparo dadi loro. Ya, Didhahar garwane loro kabeh. Pikantuk berkahing Wang Mahanasa garwa loro nggerbini bebarengan. Nanging bareng tekan lek ing jabang bayi merga saka dayaning pelem pertangga jiwa ingkang namung separo-separo. Lahire jejabang mau ya ora wutuh. Wujude separo-separo, bangkean munggah lan bangkean mudhun. wah, bayine ora wutuh. Ora wutuh. Tumuli saka wiranging Prabu Briyadrata, bayi mau dibuang ning alas. Nalika semana dikira tekaning pati nanging jebul diopeni karo wong wadon alasan. Arane Banjara. Bayi ingkang separo-separo mau tumuli digathokake kalokaning jagat gawaning para dewa. Bayi ingkang separo-separo digathokake mau wutuh dadi menungsa ya mung wujude slewah. Tumuli diparingi tetenger Jaka Slewah. Nganti tekan dewasane gandeng kuwi dianggep anak dening Nyai Jara. Tumuli diparingi tetenger Jara Sandha. Sawise diwenehi ngerti yen sejatine kuwi putraning Prabu Briyadrata, Retnadi lan Retnadati. Jara Sandha ngamuk ning Giribajra. Bapakne dipateni, ibune loro dipateni kabeh. Malah bapakne dikuliti utawa dibeset kulite, didadekke tambur, didokok ana ing Gunung Titiaka, ya Gunung Setyaka. Ingkang dadi betenging negara ing Giribajra. Mula pendak-pendak ana mungsa ing bakal nekani negara ing Giribajra, tambur ing mapan ana ing Gunung Titiaka mau muni dhewe. Dadi tengara tumraping Prabu Jara Sandha yen to negara Giribajra bakal ketekan mungsuh. Nanging sejatine tambur mau ora menehi tandha marang Prabu Jara Sandha, mung tambur mau sambat karo wong kang liwat papan kono supaya disuwargake. Wah, dudu menungsa Jara Sandha. Pantes lamun dadi intiping neraka jahanam. Gage, aku terna ning Giribajra. Tak sawange kaya ngapa wujuding Jara Sandha. Werkudara. Kresna kakangku apa? Arjuna Kula wonten maring adhawu. nadyan katone gampang mlebu negara Giribajra nanging akeh laku sandhi ingkang mbebayani. Ya. Mula sadurunge mrapta negara Giribajra luwih prayoga namun Arjuna kula wonten maring adhawu ayo bebarengan nganti kawan Kakang Semar Saatmajane. Sabab nadyan kuwi pono kawan gedhe teni tupaming para Pandhawa ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara Janaka kuwi aja ado-ado karo pun Kakang. Ya. Ayo manjing ning Karang Kadempel luwih dhisik. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Barang dirasake ya penahe ra jamak-jamak. Heeh. Wah, Sangga Tamba. Panu dengkulmu mlocot. Sangga Tamba kesel temenan. Ayo engko karo alon-alon iki oke banget panunan saka WhatsApp terus. Waduh. Apa wae reng. Ayo engko diaturake mbaka siji rasa dadak kesusu wektune ya isih sauntara rada kopet ya. Keneng sing nyuwun lumantar WA. Oh iya. Saya minta basa Indonesia iki sajake saka Betawi iki. Ya, Ana sing nyuwun ki mau gubuk asmara Mbak Ika. Ana sing nyuwun jenang gula Mbak Tiwi. Ana sing nyuwun liwung Bu Prastiwi. waduh.
Pirang-pirang iki ayo pamundutan kaya. Iya kok iya. Iya. Arang dialek iki dhewe-dhewe nek karang pamundutan kaya ngono kuwi Bantul kidul-kidulan. Oh, ngono ya. Lah iya kaya. Jajan yo. Panjen yo dia Ora Yogyakarta iki hebat lho, terus dialek iki werna-werna. Bagian kidul cedhak pantai Kewaru ngono. Ndoki, ngono kuwi iki delok kaya ngapa ngene ndoki. oh, Ndoki. Iya, Ce. Ngono kuwi. Di daerah kidul. oh. Iya. Wah iya, Ce. Kowe nganggo J iki mesti kidul nek nganggo Z. Heeh. Kuwi daerah Wonosari wetan-wetanan daerah ngene Ikang ngono kae. Oh, ana. Kowe nganggo Z kabeh. Oh, nek cara nggone Ika, Ora kepiye nek kaya ngono kuwi cah. ngono kuwi mesti nganggo cah kuwi ngono kuwi. Heeh. Nek Kulon Progo, nganggo are. oh, Lah kepiye are? Are. ngono. Oh, ya dhewe-dhewe ya, Gong. Dhewe-dhewe ya sok bareng-bareng. Iki ja omong apik-apik kok senengane menggeseh ora. Diurutke wae saka alus rada gayeng kok terus gayeng banget terus bubar. Heeh. Ya, iki pamundutan gubuk asmara Mbak Ika, jeneng kula Mbak Tiwi karo Liwung Bu Prastiwi. Prastiwi iki lagi bar mari vertigo. Ora kon liwung kon ndak kumat meneh. Heeh. Jarene ndelok TV wis kowalik. Maksudnya piye? Aku ndelok TV wis kowalik. Ndelok berita nang TV iki wong iki kowalik. Aku gampang kuwi ndasmu tok walik aku. Karo mbayune kok sembrono ora. Vertigo ki yo abot tenan lho lek Gong. Kekeselen. Oh, dolanan HP terlalu kokean iki marai vertigo. Wah, Heeh. Tur kuwi kudu leren tenan, kudu ngaso tenan. Mula pirang-pirang dina Mbak Prastiwi ora menyang to. ha iya. Aku seneng e. Lho. Sindengku rada sudaya aku seneng. Saura-urane ana kandangan opahe Prastiwi. Ya. Ayo Wi, kowe sikil engko gak Ika. Ya. Jumeneng mengarep. Heeh. Rada payu kowe saiki Wi. Ha iya. Sawulahe bar anak-anake mbiyen ki cok isinan anggere kok nembang isin malah nyoblero aja wis. Saiki wis kendel. Ha iya. Wis mulai iki wis pikirane wis kudu goleke sandang pangan anake. Heeh. Dadi kudu pentas ki sing tenanan. Biyen ya urung ditanggungan. Aku yo ngene ya wis sak karepku, gelem yo ngene, ra gelem yo ngene. Ning saiki wis mulai anak-anak siji wis kudu goleke susu anake karo apa jenenge iki mak emam bayi. Ya iya. Kaya anakku begitu lahir tak dulang lempung. Men ngopo? Men goblok. Kok karo anak yo. Donya iki werna loro terus ana pinter ana goblok. Heeh. Oh tanggane anake tanggaku wis pinter banget mula anakku tak gawe goblok. Oh. Cait. Enggak dibawani Mbak Tiwi. Ya. Nggih, napa Pak Langgam? Jenang gula. Lah niku tasih slendro. Ya ora apa-apa ngenteni le anu kok ora ya minger dhewe. Oh nggih. Heeh.